Sagung Waryagung sampun wonten tandha sasmita tangara yen to ibu pangrengga busana sampun purna nggih nyamulas wadon kadhi sarira kadhi pekaten tumuli adanan laju caramaning upacara pinurwakan rumpakaning adicara inggih lumaraping risanget mojo kakanthi midil saking tepas pangidaya minggah dampar pinasri denta naipun saderengipun tansing lar saking totorhing pahaman agami suci kepareng kula ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih jirangkung paparing kawerian gunggan prapta rawuh nyuri sakat mojo yen to cinandra kadya cundhuk sekar ingkang mawa teja prabawa ing imantaka sumangga nuwun. Sipating purba hamengkoni jagat lumaing jagat purbaning kawasa winengku agung sinung mawa prabawa nguwung ing himantaka kinarya pambukaning upacara dharma kang kaekwadi dasa purwa eka marang sawijadining weh dasa wilangan 10 purwa dumadining kawitan tupantes pinangka dharmaning pambuka nenggih padukuwan lingkungan bakalan Taman Agung Mundilan senadyan to jejaring padukuwan wenang kinocap padukuwan ing panjang kunjung pasir pawukir kemah aripah Allah jinawi tata kertoharja apa ta werdini marang panjang mengko werdi marang dawa-dawa kuncaran ora kalamun to tepis awiring padukuwan dumugi patmonca kapenewong punjung iku luhur kawisesane sedaya warga tansah nengenaken watak berbudi bawa laksana manengku puja kunjuk purbaning kawasa anut pahaman agami suci rinaget panca agami nuswantara rukmi gemah saha aripah gemah kathah para warga ingkang samya bali griya kawis tora bencuke tepung taritis tatang wonten ingkang asla kinara paratandha eja maneng warga kegulang tembayatan katresnan wonten madyaning pasrawungan agung aripah tartamtu murah sandang murah boga loh jinawi loh kang sarwa tinandur dadi pindhanipun wiji
Janggut sewu kabekta dening kukila miber dawah bantala tuwuh tukul ijo raya-raya romya-romya kula wektu murakapi dhateng gesang siang pantaraning alat Tata Kertaraharja datan wonten warga ingkang gadhahi watak cecengilan drengki srei jail pedagel sedaya ngangkat tata raharjaning padukuhan wimbuh milangoni katresnan warbagung ing sampun kepareng katandha nyawiji manung paling cetasa budi miwah karsa keluarga ingkang dawek mangun suka naning wargaya sing tenta ingkang kepareng jumeneng pinangka pangeran sepuh nenggih panjenipun bapa tala sinartan ibu seni Puji Lestari kepareng ngestantunaken darmaning upacara daud suci adeging palakrama nenggih Dyah Ayu retnaning pawiwahan marasanda ingkang sampun kalampah jinatu krama dening Bagus Syafi'i Bagus Syafi'i nenggih jejaka tumaruna jalu tanaya bapa Ramadi Ibu Sukini mapan wonten padukuhan nggawa pos ke bawah leladan desa sengi kapenewon dukun Kitha Gromaglang hadining tias awus rampit para-para ingkang ngambil upacara nata nenggih banyak dalang sawung galing harda walika miwah japa paloro-loro sing tenta ingkang mangarsa pinangka cundhakaning lampah nenggih satriya panengah Pandhawa Dyan Harjuna wenang kinucap Raden Janaka ya Raden Permadi mberat salwiring sarsiku durgama ngiras pantes pamberating sengkala pinangka lajer tindak lampah risenget muji lapunika warnani risenget mojo pinanganten sarimpit yen to katandha tan mantra-mantra titah alimrah lumaing jagat kurebing bawana kadigene nampi wahyuning kadewatan tumurning Bathara Kumajaya telasan nari ratih saking kajuanan Cakra Kemban wis kepareng mancik dalundak panca niti dendha pratite saking Sanggarias Vicky Sanggarias Serumbung ngene kepareng lumarap ngabyantoring ngapitan dening Kapunden catur ingkang arama sinartan ingkang ibu sabecak noleh sabecak pungun-pungun tiasing gati waradaya nguningan wonten ing madyaning wewahan wis pepak sinaraja sagung para tamu ngebaki bacak suci bali winangun ndoyong-ndoyongnya balu kertining wewahan marasaja lapunika darmaning upacara manunggaling keluarga ing tembayatan mangun katresnan mung pindhane sakep eping netra keplasing palastra wis mancik dalundak nenggih sasana pinajang adi karana lumadi darmani upacara ing samangke tumuli kaadanan long tinampen wacana pasrah panampining risenget waja kanthi makaten kunjuk katur manggalaning lampah duta katresnan keluarga pisan pinengku dening kadang kula taruna Bagus Slamet sinartan keluarga
ingkang piniji nggih keluarga ageng Bapa Tolo rikalanipun lumantar payunipun Bapa Saiful Fatah kula dherekaken manjing sasana sabda aben ajeng kalian risang Cundaka pangandika keluarga wisan tumuli kula dherekaken saksuwing gangsa lokananta tumuli adanan laju darmaning upacara pineraken iwin kawula nuwun. Kunjuk katur pidantu pakurmatan payunipun Bapa Saiful Fatah raga sinambating pangandikan keluarga ageng Bapa Tolo kula dherekaken tumuli manjing wonten ing sasana aberwasta kaliyan keluarga ageng Dareng Sutrisno Budaya Jawi rikala niku ingkang dinanggenah kepareng wacana pasrah kadang kula taruna Dimas Bagus Slamet wontene wacana panampi payunipun Bapa Saiful Fatah kene pekaten sumangga kula dherekaken tumuju wonten ing sasana tumuli jumeneng aben ajeng kalian Dimas Bagus Slamet sepisan malih kunjuk katur Bapa Saiful Fatah kepareng tumuli manjing sasana nggih ing sawagih tang keping wacana pasrah panampi rikalanipun sampun kepareng jumeneng aben ajeng payunipun Bapa Tolo sekalian ibu ngapit jumenipun payunipun Bapa Saiful Fatah nggih kepareng hangatani laksitaning upacara wacana pasrah panampi inggih saged maja pinangantian kene pekaten sasana martika kunjuk katur duta katresnan keluarga Bapa Ramadi kadang kula taruna sasana martika sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun hamid manedhe murwakani pambukaning konde sumelane ngabiyantara lumarep sagungging para pepunden para sesepuh pini sepuh yang aji sepuh ingkang satudat pinundi-pundi katur kunjuk panjenenganipun para satriya satriyaning negari para tamtama tamtamaning negari ingkang minangka mangemban pusaraning adil ingkang satuhu mahambek berebudi bawa laksana mligi katur kunjuk panjenenganipun para alim ulama para kiai santri para nempono panurah madi ingkang piyambakipun surya tan pantara ratri tan kendhat hanggegilut pustaka suci wahyuning ilahi minangka panembah ingkang satuhu luhuring budi ugi boten katalumpen kunjuk panjenenganipun Bapa Kulik dalasan Ibu garwa Ibu Puji Lestari minggahipun keluarga agung sepuh anem muda taruna ingkang diagungna ing pangaksama sanget pinundi pundi tuwin bagya minulya
ugi boten katalumpen katur kunjuk panjenenganipun para hati lenggah kakung Sumawana putri ingkang satuhu dahajinaketing manah ugi tan kantun katur kunjuk panjenenganipun Kapten kula seniman seniwati ingkang minangka oyot pamekaring kabudayan wonten ing tanah Jawi mugi kanthi lestari kang kahesti Sagung para tamu kakung Sumawana putri ingkang satunggal kalinggi murdaning akarami kanthi muhung raos sing puji syukur mring ngarsa dalem Gusti Hyang Sukmana ingkang sampun binerkahan andharaaken lampah kula sakadang saking panjenenganipun Bapa Ramadi dalasan kulawarga agung ingkang wingking saking pidalem nggawa ngepos Desa Sengi Kecamatan Dukun Kabupaten Magelang kanthi hambabar pinanggih rahayu wilujeng tebih ing nersambe kala sholawat sarta salam mugi katur kunjuk pepadha titah dalem Gusti hanegih minangka mustikaning jagat sesekaring bawana ingkang sinebat Gusti Kanjeng Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mugi kula panjenengan sedaya tansah pikantuk pituwasing Kanjeng Nabi saha syafaatipun wiwit dinten punika ngantos dumugi benjang jana loka ya alam baka ya alam bariyah Sagung para abdi lenggah ingkang satuhudat kula tresnani nuwun amit pasang aliman tabi tinebihna saking siku dendaning upata ingkang anempuh dhateng jiwangga kula pun slamet Jubayu andharaaken adicara saking panjenenganipun Bapa Rahmadi sak keluarga Panjalu putranipun nenggih Nak Mas Syafi'i dene saking panjenenganipun Bapa Rahmadi tan kuwawi matur piyambak lajeng hanggempil kamardikan panjenengan sedaya genya saweg eca nembe imbang wacana hanyaraya dhateng jiwangga kula saking panjenenganipun Bapa Ramadi sak kulawarga hamung ngaturaken salam taklim mugi katur kunjuk panjenenganipun Bapa Kolik dalasan kula warga agung wonten ing ari kalenggan punika ngaturaken sewu sembah nuwun bilih saking panjenenganipun Bapa Ramadi duk rikala dinten ingkang sampun kapengker menika nuwuhaken pirembagan kanthi danganing manah lumantar palakraminipun Nak Mas Syafi'i kalian genduk Marsanda duk rikala wau kanthi panyuwun sampun kaijabaken
wonten ing rat pradataning agami minggahipun negari tabuh 8 dinten Rebo Pahing Surya kaping gangsal 12 April warsa 2026 kanthi muhung raosing bingaing manah saking panjenenganipun Bapa Ramadi sampun kaleksanan ijab kanthi pinaringan lulus lan raharja. Dene ing saklajengipun saking panjenenganipun Bapa Ramadi gadhahi putra Jalu Safi'i kepareng lumantar kula sakadang nglumarapaken wonten ing sasana rinengga minangka kawestanan Sekar Cempaka Mulya kepareng kapasrahaken dhateng panjenenganipun Bapa Kolik saredenten Nak Angger Safi'i menika yuswa tasih timur namung saweg ageng jlogrogipun pramila sumangga ing samangkih anggenipun kepareng wulang wuruk murih supados hangudi nggih nyebadi anempuh bebrayan agung wonten ing padegan mriki punapa dene padegan Nggawa Sabran sagedipun namung masa borong lan ugi saking panjenenganipun Bapa Ramadi nggenipun ngentas pitulus putra putri saking panjenenganipun Bapa Kolik estu saking panjenenganipun Bapa Ramadi mboten saged damel endah kelawan Edi kelawan Penny estu nyuwun agunging sih samudra pangaksami kanthi menika saking panjenenganipun Bapa Ramadi hamirit dhateng kula sakadang nggih nyesuwan bebasan namung asok glundung pengareng-areng kaya dene glundung suling mboten tanpa kantha tanpa kanthi tanpa inditan meneh-meneh nggenipun suwan dhateng para putra alit mbok bilih pinanggih kirang sopan kirang santun estu pisan malih nyuwun agunging sih samudra pangaksama sagung panjenenganipun ibu bapak tuwin tamu sinedahan bilih saking panjenenganipun Bapa Ramadi ing samangkih tumuli taksih nggadahi panyuwunan supados putra temanten menika kawini suda pahargyan Jawi hanguri-uri dhateng tetilaranipun para sepuh kina ingkang sampun lumampah wonten ing tlatah Jawi nggih punika kapanggihaken utawi kasungkemaken dhateng tiyah sepuh catur cacahipun kanthi menika saking panjenenganipun Bapa Ramadi bebasan asok kembang rawat-rawat nggadahi wekasan kang mbok bakul sinambi wara tegesipun benjang dinten Minggu Legi saking panjenenganipun Bapa Ramadi kepareng Bapa Kolik dalasan kulawarga agung kasuwun Hamboyong putra temanten Sarimbit tumuju wonten ing dalemipun Bapa Ramadi padekan
nggawa ngepos ugi ing sakmangke mbok bilih sampun wonten sasmita saking kadang Pranata Hadiwicara adicara sampun paripurna saking panjenenganipun Bapa Ramadi dalasan gutrah kala wangsa kepareng badhe mijil nyuwun amit medal pasilan amung nyuwun tambahing berkah pangestu saking panjenenganipun Bapa Kulik nggenipun kula sakadang bedol saking dalem bakalan mriki ngantos tumuju wonten ing dalem suwang-suwang berkah pangestunipun Bapa Kulik kula suwun kanthi candhi sak Baraya Agung Bapa Ramadi. Mbok bilih namung mekaten anggenipun kula hangembani wuwus minangka talanging basa kirang ganeping angsul atur kula estu kula lenggana bilih kula namung boboting wong kang jugul cubluk ambalilu mewah asor ing samukawis tan jangkep ing trep sila punapa dene cupet jaweting atur kula estu kula nyuwun sih samudra pangaksama dateng handika para lenggah minulya kasempyoknya dateng jiwangga kula saking kula pungkasi billahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh wedal tata titik hati kakunduraken dateng Pranata Hadiwicara sumengga nggih purna kati paparingi sabda pangandika ipas muar pinijiring dharma Sulahaji keluarga Biswan Sutrisno kanthi cemedha kepara ngeglo gandang kepara gamblang pindharipun sak glegoting kolang kaling jemawut pinarasa srodatan wonten ingkang karempit tumuli katampi keluarga Bapa Tolori kalangan liya lumantar pinantu pakromatan panjenenganipun Bapa Saiful Fatah kasebataning sedya nggih sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin. Amma ba'du. Hadiratul mutaramin para alim, para kiai ingkang tansah nenggelaken ing urah piwucal pranataning agami ingkang satuhu kula taklimaken dumateng para pepunden, para sepuh, para pinisepuh, sesepuh dalah kasepuhan ingkang hanggung ngamestuti dumateng pepoyaning kautamen ingkang pinundi-pundi saha kinabekten. Dumateng sarjana sujaning budi, para piagung pangemban pangbating praja, satriyane negari minangka pandhaming para kawula dasih ingkang pantes katuran sagunging pakurmatan. Dumateng para agung Bapa Rahmadi saha para duta saraya, para pangombyong pinanganten kakung ingkang mijil saking tlatah nggawa ngepos Desa Sengi, Kecamatan Dukun, Kukuban, Magelang, Jawa Tengah ingkang dahat kinurmatan. Dumateng para kadang muda tumaruna
ingkang cinaket wonten ing tali kekadangan saha ingkang tansah kula tresnani. Dumateng para rawuh kakung Sumawana putri ingkang dahat kalingga murdaning akrami. Kanthi linambaran trapsilaning budi miwah ngaturaken sewu agunging pangaksama pinarengna kula hambuka iwaraning suka wengening wicara duaraning kandha kanthi cemantaka marak mangarsa hangempil kamadikan panjenengan ingkang katemben wawan pangandikan. Awis saking keparengipun ingkang hamanggugati nuninjih panjenenganipun Bapak Olin dalasan Ibu Seni Puji Lestari kula piniji ingkang hanggen maniwuwus minangka Sulestari Rotalanging basa kinen hanampi atur pasrah pinanganten kakung. Ananging hamurwani lekas-lekasing karti gatining karya murih purwa madya wasana tansah manggih rahayu kalis ing rubeda nir ing sambikala. Langkung rumiyin sumangga kula dherekaken manunggu puja ngujukaken sembah puji syukur alhamdulillahirabbil alamin wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kepareng-paring rahmat, nikmat, taufik, hidayah saha inayahipun saengga wonten ing titi wanci punika panjenengan sedaya dalasan kula saged hanglonggaraken penggalih haminaken wanci saka keperluan rawuh kempal manunggal wonten ing panti wawihan purika saperlu hanunggil raos hangestreni miwah paring berkah pangustu dumateng Bapak Olin dalasan Ibu Seni Puji Lestari ingkang katemben mangku karya netepi darmaning sekruh hasepuh hangrakit sekar cempaka mulya hawibaha putra marga siwi. Datan kata lumpen rahmat dalas salam mugi tansah kunjuk katur dumateng junjungan kita panutan kita tauladan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sumrambah dumateng keluarganipun sahabatipun lan para umatipun ingkang tansah kita antu-antu syafaatipun fi dini wa dunya hatal akhirah amin Allahumma amin. Para rawuh para palenggah ingkang dadi hormatan mliginipun dumateng Bapak Slamet minangka Sulestari Rotalanging basa panjenengan Bapak rahmati nanggepi atur pamatur ingkang sampun panjenengan aturaken ingkang sepisan menika ngaturaken salam taklim katampi kanthi suka bingahing manah dawah sami-sami kanthi atur Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ing salajengipun keplasing sedya pasrah putra temanten kakung ingkang kala wau enjang kirang langkung tabuh 8 wekdal yuswantara imbang pracima sampun kaakitaken kalian putra kawula menika ingkang sesilih Nimas Ayu Marsanda ingkang sampun kaijab kabulaken dinten menika Surya kaping gangsal welas Candra gangsal rasa sekawan April warsa 2026 mapan wonten ing papan punika kanthi dipun sekseni para sepuh para pinisepuh kacatet wonten ing kantor urusan agama Kecamatan Muntilan ugi miturut adat Widi Widono ingkang sampun sinengker wonten ing tlatah mriki. Pasrahing putra temanten kakung katampi kanthi asta kekalih kanthi suka renan penggalih menawi kenging kawedar ing kakadah kadi kajugugan Wokirsari kablebek ing Samudra Madu. Badhe katampi boten dipun benten-bentenaken putra pribadi napa putra mantu. Lan samanggih badhe dipun gula wentah, badhe dipun ulang wuruh amrih anggenipun gesang bebrayan wonten ing tlatah Bakalan punika tansah manggih merji kautamen. Lan kala wau dipun aturaken benjang
Surya kaping 19 utawi dinten Minggu Legi panjenenganipun Bapak Rahmadi ngersakaken putra temanten kekalih dipun boyong utawi badhe ngawontenaken adicara wonten ing nggawa ngepos nggih insyaallah badhe kula dherekaken lan ugi kula estoaken. Lan kula punten rawuh panjenengan wonten ing mriki punika boten nanten lepatipun lah mbok pilih Bapak Ulin sakeluarga anggenipun nampi rawuh panjenengan sedaya kirang bab mundhap kemawon kula lumantar kula nyuwun lumunturing sih samudra pangaksami lan mbok pilih sak mangke adicara punika sampun paripurna panjenengan badhe nyuwun pamit kondur wonten ing tlatah nggawa ngepos sebapak ulin sekeluarga namung ngaturaken sugeng kondur mugi-mugi tansah manggih kawilujengan kalis pringgo bayaning marga dumugi wonten ing dalem sowang-sowang lan saged pinanggihan wonten ing saning sepedal. Mekaten ingkang saged kalau aturaken mbok pilih anggenipun kula matur wonten kalepatanipun wonten kakhilafanipun lebet budidaya mangsura kirang sampurna anggenipun nampi wewaras saking para winasis kula nyuwun lumunturing sih samudra pangaksami. Akhirul kalam wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Degi purokati paparing sabda pangandika wacara pasrah parambi tubuli cawetasto tampu ing asta kinar pratunanda yaitu hubiring astungkara jurung paestu tepat lekasing kati kunjuk katur panjenenganipun Bapak Tala tubuli pinarak sasana palanggan sekawit ugi lestantun darmaning upacara tuberak suka guberaning kalih panjenenganipun Bapak Tala nampi sekat darman katresnan andika ing sampun mundi minangkani keluarga datan kapang kalih arandat tubuli paparing sabda pangandika manem Brahma prapta rawuh andika kanthi pambagya Yuwana Basuki rikalan niku lumantar panjenenganipun winantu pakurmatan Bapak Rahmat kula dherekaken linggar saking sasana palenggan tumuju sasana sabda pandaya swasana kunjuk katur mardika sumangga kula dherekaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahi bi nikmatil iman wal islam. Allahumma aini ala dzikrika wa syukrika wa tongaatika wa husni ibadatik. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Nuwun wonten pangsanipun para pinisepuh sepuh kasepuhan ingkang satuhu kitna beteng. Wonten pangsanipun para alim dalah para ulama ingkang tansah kita dereki menggah tindak saha fatwanipun saha kita bekta silan kita taklimi ugi kita mbekten kesupen ngajeng-ajeng barokahipun ilmu ingkang sampun kaparingaken dumateng panjenengan sedaya dalasan kawula insyaallah kanthi lantaran ilmu ingkang waget kita petik kita amalaken rinten kelawan dalu pinaringan berkahipun Allah
kawilujengan kesarasan fidini hatal akhirah. Amin Allahumma amin. Wonten pangsanipun pangembating projo wonten Kukuban Desa Taman Agung Dusun Bakalan. Bapak Lurah sak perangkatipun saha Ibu Kadus dalah Bapak RW RT sak perangkatipun ingkang sinuyudan kawula dasih ingkang lebdo ing penggalih. Srumbambah dumateng keluarga ageng panjenenganipun Bapak Radi dalah Bapak Olih sekeluarga ingkang sinuba ing pakurmatan ingkang bahagia enjang menika. Srumbambahipun dumateng para pangombyong pinanganten sanak kadang sepuh utawi anem ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Kepareng wonten ing mriki kula ngempil kamardikan panjenengan ingkang nemben wawandikan dumateng sanak kadang ingkang nembe pinanggih wonten ing kesempatan wiwahan walimatul ngurus enjang menika. Ananging awrat kawula ngemban dawuhipun Bapak Alif dalah ibu sekalian garwa amatur menggah hajatipun Bapak Alif sak keluarga ngaturi rawuh panjenengan sedaya wonten ing pahargyan ingkang sederhana menika kawiji lumantar lisan kawula. Ananging saderengipun kawula matur monggo wonten ing kelenggahan menika kula lan panjenengan sedaya langkung rumiyin tansah ngunjukaken raos puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun babar kanikmatan karahmatan hidayah inayahipun ingkang boten wonten kendhatipun dhateng kita sedaya sehingga wonten ing saat menika kula lan panjenengan paringan rahmat dening Allah wilujeng boten manggih alangan tunggal punapa. Amin. Sabenipun sholawat saha salamipun Allah mugia katetepna kajiwa wonten ing junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita mawantu-wantu menggah syafaatipun saking donya menika dumugi yaumul akhir samangke. Para bapak dalah para ibu keluarga ageng Bapak Olibah Rahmat Sakti sak keluarga ingkang dipun mulyakaken Allah. Ingkang sepindah kawula ngaturaken sugeng rawuh ahlal wasalam bikudurikum dumateng para lenggah kakung Sumawana Putri sepuh utawi anak sedayanipun ingkang angka kalih panjenenganipun Bapak Olip ngaturaken rawuh panjenengan sedaya wonten ing mriki ingkang sepisan panjenengan kasuwun doa idi pangestunipun kagem putra pinanganten kekalih anggenipun sampun ngayahi kewajibanipun kalau ijab kabul tabuh wolu kanthi pinaringan wilujeng boten manggih alangan setunggal punapa. Mila nyuwun doanipun panjenengan sedaya sesarengan barokahullahu laka wa barokah ngalaka wa barakatuh. Kanthi doa kula lan panjenengan mugi-mugi Allah hamaringaken rahmat saha hidayah inayahipun dhateng pinanganten kekalih sehingga samangke pikantuk rahmatipun Allah keluarga ageng ingkang sakinah mawaddah warahmah lan berkah enggal kaparingi putra soleh solehah manfaat donya akhirat bungah donya akhirat waras donya akhirat. Amin Allahumma amin. Dene salajengipun panjenenganipun Bapak Alif sak keluarga tumuju dumateng sanak kadang tangga tepalih
saha kadang anem samudayanipun ingkang sampun paring pambiyantu awujud menapa kemawon boten kesupen. Bapak Alip ugi nglenggono boten waket ngaturaken menapa-menapa namung ngaturaken agunging panuwun. Mugi Allah paring rahmat dhateng panjenengan sedaya pinaringan satrep kalian menapa ingkang panjenengan paringaken bot repotipun Bapak Alip dalah sekalian garwa saking awal dumugi saat menika lan ugi sak mangke sak bibaripun pahargyan menika kaanggep paripurna. Sepisan malih dumateng para bapak dalah para ibu langkung-langkung warga dusun Bakalan sedayanipun hambok bilih panjenenganipun anggenipun ngaturi panjenengan sedaya boten radin arupi jabat asta saha manggi panjenengan sedaya langkung-langkung paring papan palenggahan pasugatanipun ingkang kirang nuju prana estu Bapak Alip sakgaga nglenggono nyuwun samudra sih pangapunten sak kathah-kathahipun lan ugi kula nyuwun dumateng para rawuh sedaya monggo sareng-sareng kita pisan malih nyuwun ridhanipun Allah mugi kaparingan papan ingkang berkah. Robbana anzir lana munjalan mubarakan wa anta khairul munjilin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin. Mekaten anggen kawula matur hama wakili panjenenganipun Bapak Alip dalah keluarga lan saking kawula mbok bilih wonten kalepatanipun estu nyuwun agunging pamunten. Kawula kunduraken dumateng kadang kawula pranata hadicara sumangga pandaya kula kunduraken. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih mekaten paparing sabda pangandika piripun Bapak Rahmat Pirangga sinampating pangandikan aji keluarga ageng Bapak Tala sembada laju tara mening upacara pinengku paparing budya luhur ing samangke ugi kepareng swagata awujud langen beksan pambangan cakil kedhepekaten sabar ing drana sagung para tamu pinar lenggah ugi pratitis ngiras pantes geladi wanuh nggulang tepang para kanca campur sari podhang kuning. Sepisan malih dereng kepareng laju daramen upacara riwusnya langen beksan bambangan cakil ing samangke kepareng handika asung tung pamuju temanturi saged maja ugi kembul bujana namung kiwala tasih cerantu sawetawis kadang kula akhiripun hangat dibusana kadhepekaten rikala menika swanipun para kanca campur sari podhang kuning kunjuk katur kadang kula warada raga mas impi sumangga madyaning suka parisuka sasana kula dherekaken dewen.